Lah niki badhe disandi ten pundi niki, Mas? Batam, Mas. Bleba. Oh, beton Batam niki. Ini. Wah, istimewa jenengan. Ini. Super sos tenan. Ten mriko mikata. Oh, wonten. Pirang dinten mriko perjalananane? Mrikone tok 3 dino, Mas. Oh, wonten nggih. 3 dino. Wis. Wah. Kira-kira nggih sak minggu. Oh, wonten nggih. Berarti jenengan iki pengalamane jos nggih, Mas. Mantap. Wis, muga sukses, Pak, nggih. Nggih, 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 nggih. Ampun lali. Rondone nggih. Rondo, nggih. Rondone diopeni nggih. Wonten di sedekahe ten rondo-rondo niku ampun supe nggih. Nggih. Ben lancar rezeki. Lancar rezeki. Nggih, wonten. Karo rondo nggih. Ulah plewa. Oh, iki bro. Wes tunggu, Pak. Udah pertama sampai kedua iki. Ya to. Senengane rondo. Podo bae mbak iki, barange apik lho, super lho, mangkane tak kon nginepi 5 ton. Mulai. Aku masih iku ndeleng. Eh, khusus tinggal dengan saya. Gas. Terus, ayo. Ayo.